gampang wong urip yen ora duweni ilmu yen wiwiti tauhid alit kanthi temen tinemu mangelmu bisa kawujud menawa yen dilakon kedasar ati ning karep durhangkoro ditalek angumar nafsu angkoro kudu bisa den ilang mangelmu bisa tumomo ganti batin ingkang suci andam asor tur legowo dadi lagu kang utomo tansah sabar lan narimo ulas asilan ngapuro kalau belum ya sakitlah dan jangan lupa nyalakan loncengnya.